Nuwun sewu, Mas. Sampeyan omongane kok atos ya. Lho. Bagong iki. Ngopo dadak diganti kowe? Lho, Petro kesel. Aku sing kudu ganti karo sampeyan. Sampeyan muni piye? Mang baleni. Sampeyan ngendika napa? Mang baleni. Lho, kowe malang kret ning ngarepe Baladewa. Kowe ora ngormati karo Baladewa. Kowe ora ngajeni karo Baladewa. Mbok anggap aku ki apa marang? Sik, Mas. Ngene ya, wong Jawa ki ana tetembungan, nek kowe kepengin diajeni ngajenono. Nek kowe kepengin dibasani basanono, nek kowe kepengin ditata kramani, kowe tata krama. Ana tetembungan, nek kowe ora gelem dijiwit aja jiwit, nek ora gelem ditabok aja nabok. Sampeyan wis ora ngajeni kok. Dapurme kok tak ajeni. Nyuwun agung muga ngayomana marang Praja Ngamarta saisinipun. Nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesemban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Ndorowati rayi para Ngamarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap pada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesemban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Ndorowati Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat mangis tungkara wayah Bathara jagat nuninggih Yayi. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Raka ing Ndorowati. Dupi kula tampi timbalanipun paduka Yayi kadang kula ing Ngamarta. Asong paseganipun Yayi Prabu sampun kula tampi akarya bombong bilawaning manah mboten langkung. Kepareng kula ngaturaken puja pangastawanipun ingkang Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula. Yayi Prabu ing Ngamarta. Kula pundi Cundaka Panglingga Murda amawahana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Ndorowati. Kawula nom nggih Yayi. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ingkang Raka ing Ndorowati dinten sakmangke menika Yayi Prabu ing Ngamarta. Miwah Koko Prabu ing Mandura. Rawuh paduka kula ngaturaken karaharjan tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Koko Prabu jimat semban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura. Jagat wajisaning Bathara wayah Bathara jagat Pathik Indra Jaladewaku. Yayi. Tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sawanipun ing Raka ing Mandura tebih saking Rubeda Durga Mendhak Kala Sirna. Namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta. Yayi Prabu Darma Kusuma. Koko Prabu sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah wonten ing Datulaya Praja Ngamarta. Koko Prabu Mandura kawula nuwun sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing Raka ing Mandura dinten sakmangke menika wonten Praja Ngamarta. Yayi Prabu Darma Kusuma. Wah Kresna kakangku, aku maturake sembahku katura. Kresna kakangku. Ora Kudara iki? Yo. Aku maturake sembahku katura. Dimas kadangipun Kakang Yayi Werkudara. Kresna kakangku piye? Yen peranganing para raja, para nerpati ingkang padha rawuh titikel nggan sakmangke mudune para nayaka Punggawa munggah Yayi Prabu Darma Kusuma ngaturake sembah kelawan pun Kakang tak tampa kanthi lega-legawaning ati. Nanging to Dimas Werkudara ngaturake sembah kelawan pun Kakang nuwun sewu Yayi paripaksa sembahing siadi ora ndak tampa. Aja lara atimu lan aja gelo rasamu. Sebab apa? Yen pancen aku darbe keluputan-keluputanku apa? Yen pancen aku darbe salahku apa? Paringa dawuh. Upama aku kudu nampa pidana bakal tak lakoni kanthi lega-legawaning ati. Ning tuduhna salahku nggon apa? Luputku nggon ngendi? Werkudara, nggih. Aja kaduk ati kajron menapa. Yektine sira Dimas ora luput tumrapun Kakang, nanging ngerti yo. Wong sak jagat iki padha pirsa yen Siadi iku ora nate nyembah marang sapa wae, Siadi ora nate basa lawan sapa wae. Malah jagat iku wis dadi paseksen
ora ana ingkang mbok sembah kejaba Sang Ruci Bathara ya Sang Ruci Dewa. Yen nganti siadi dina iki ngaturake sembah kalawan pun Kakang rak jenenge aneh-aneh to Dimas. Mengko gek-gek sawise pun Kakang nampa sembah ing siadi ana bab ingkang ora prayoga ing tumanduk marang pun Kakang. Mula tinimbanganipun Kakang nampa sembahmu mengko gek ana apa-apa sing tak sandhang, paripaksa pun Kakang ora nampa sembah ing siadi. Nanging genepi jejering wong tuwa kelawan taruna, pangestu ning pun Kakang wae tampanana. Ora sudi. Lho. Ora sudi piye? Sing jeneng wong tuwa ora nampa sembahi taruna, wong tuwa ora nampa sembahi anak utawa sing luwih enom, mangestana karo bocah enom ora bakal ndayani. Mula yen to kowe ora nampa sembahi Werkudara, kowe ora usah mangestani karo Werkudara. Oh ngono ya, pancen adile kudu ngono. Ya to, yen pancen kaya mengkono, ora ketang sesak rasaku lan tida-tida ngenipun Kakang bakal nampa sembahi siadi. Sembahmu tak tampa nadan ora kanthi lega-legawaning ati pangestuku tampanana Werkudara. Wenehna kono kapan-kapan tak jupuke. Kusike kok pangestu kok kapan-kapan dijupuk iki piye? Ora bosok, ora bakal mambu. Mula perkara tak jupuk ya apik, ora ya ora apa-apa. Wis. Iki mung yen dereng wae kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Kresna, kula wonten dawuh kok Prabu. Mesti lho dadak mbok perceka. Werkudara ngaturake sembah kanthi lahir batin mesti dadak mbok ubeng-ubengke nganggo rembugmu. Mula tampanen ora usah dadak nganggo werna-werna. Mengko ndamal ora prayoga kedadeane. Werkudara, nggih. Piranganing Pandhawa ingkang banget nabet ana ing penggalingipun Kakang mung sing Dimas Werkudara. Ya. Mulai ento nganti ora gojek karo siadi, rasane kok kaya godhang Werkudara. Sembahe Werkudara tak tampa kanthi lega-legawaning ati pangestuku tampanana. Wah, ndak gegem dadiake jimat. Prayogakno gun melenggah. Iya, Werkudara kaya wis ora kurang kepenak pratanipun Kakang Praja Ngamarta. Bule kakangku. Aku ngaturake sembahku katur bule kakangku. Wah, bule kakangku. Aku ngaturake sembahku katura. Bule kakangku. Koko Prabu. Nggih. Werkudara ngaturaken sembah pungsal wangsul kok mboten dipun wangsuli pancen tak jarak. Lho. Dipun jarak kados pundi? Lho, siadi ngerti dhewe. Yen to asmaning Nata Mandraga kuwi pirang-pirang Baladewa, Waning Pinto, Wasi Jaladara, Anamba Krasana, Karsana, Balarama, kuwi jenengku kabeh. Nek bule kuwi sirikaning pun Kakang. Lah kok disebut sanggon-gon iki karepe piye? Monggo dipirsani piye akeh semene. Werkudara ngaturke sembah kanggo Baladewa ya ora ya kena, kok nganggo bule. Oh, lah Werkudara. Nggih. Mbok yo aja nyebut bule to Dimas. Ngerti to yen bule kuwi sirikaning Koko Prabu. Asmaning Koko Prabu ki pirang-pirang? Balarama, Baladewa, Waning Pinto, Wasi Jaladara, Anamba Krasana kuwi asmaning Koko Prabu kabeh. Ning aja mbok sebut nganggo bule. Merga bule kuwi sirikaning Koko Prabu Mandura. Yen siadi nyebut bule ki tegese siadi ngino marang Koko Prabu, aja pisan-pisan nyebut bule sabab bule kuwi njaluk tulung balen ana ping 1000 kas. Werkudara meneng kok kowe bule. Baladewa kakangku. Werkudara piye? Yen pancen kowe ora gelem wujud bule, kowe aja nesu karo aku. Ning kowe nesu karo sing gawe urip. Merga sing menehi wujud bule kowe kuwi sing gawe urip. Yen kowe ora trima wujudmu bule, tegese kowe ora nampa uripmu. Monggo wong urip ana alam padang kuwi uripe ora utang, ora njaluk, ora ngemis. Mung saderma urip diparingi karo sing gawe jagat. Mung mula bungah susah bejo cilaka, sugih miskin. Apa wae sing diparingke karo sing gawe urip tampanen kanthi ikhlas. Kanthi mengkono kowe tumanja nggone nglakoni urip ana alam padang. Nampa karo kahanane uripmu sing wis diparingke karo sing gawe jagat. Yen kowe ora nampa karo uripmu, tegese kowe ora nampa karo kahananmu. Wah, sajeke urip kowe dadi wong ora bakal ketrima uripmu. Wis. Malah mejang sing ora-ora. Tuwa pun Kakang timbane siadi. Werkudara. Nggih. Ndak tampa pangestune pun Kakang tampanana. Ndak gegem dadiake jimat. Prayogakno kok lenggah. Yo, kaya wis ora kurang kepenak Werkudara. Koko Prabu. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti Koko Prabu kekalih. Arjuna ndak tampa pangestune pun Kakang tampanana. Yo, Janaka ndak tampa. Ora liwat pangestune pun Kakang tampanana. Kula pundhingga jimat paripin dayanana ing kasantosan. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk.
Kembar ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Ya kembar ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pundi kok jimat paripin dayana ing kasantosan. Ya kula pundi nggih jimat paripin dayana ing kasantosan Koko Prabu. Koko Prabu saestu adamel gugup gagap guragapan raosing manah dene rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Upami alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Nayaka bilih paduka parang badhe tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Saestu kula nedyang raket Arata Kencana kinarya medhok paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula. Kinarya tandha buktinipun Kadang Taruna tumraping Kadang Werda sarta asung pangabektinipun Kadang Taruna tumraping Kadang Werda Koko Prabu jagat wasisaning Bathara wayah tur jagat yayi. Nadyan nembe kawiyosing pangandikan kemawon bebasan sampun tumplak punjen sinundul puyuh manah kula bombong ingkang tanpa pepindhang. Hembanipun kados dene kejugrugan wukir sari kelepaning samudra madu namung semantena kula suwun kanthi sanget tata upacara ning kaprajaning mekaten menika kula mboten satrepipun menawi kapisungsungaken dhateng Raka Indrawati. Krana pangraosipun ingkang Raka Indrawati pendak-pendak kula sowan dhateng negari Ngamarta tanpa beda kula menika wangsul dhateng negari Indrawati. Mangsa kala ingkang katetepaken benjang menawi para Pandhawa kadang kula wonten wekdal ingkang mirunggan tumunten badhe tedhak tetinju dhateng Praja Indrawati. Kaicalma jigo kelawan Pekiwuk Durgama Sangga Runggi Ndrawati karengku kados dening Amarta Yai Prabu Darmaji. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan dening ingkang saklajengipun kepareng hamba barana ingkang sejati menggah wigatosipun menapa dene paduka kepareng rawuh wonten Praja Ngamarta menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para Kadang Sentana monggo Koko Prabu kula kandhi manjing saklebeting kedaton pepanggihan catur netra kawan ingkang rayi ing Ngamarta Koko Prabu Ndrawati. Yayi wonten timbalaning adawuh wale-wale menapa ingkang sepisan sawanipun ing Raka Indrawati menika tetinju dhateng yuwananing kadang-kadang kula para Pandhawa dene dungkap ing angka kalih. Wale-wale menapa sawanipun ing Raka Indrawati menika namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa sabab udakawis sampun tricandra klenganing dinten sakmangke menika negari Ndrawati kados nandhang pepeteng. Mongko ingkang Raka pikantuk sasmitaning Jawata inggih namung para Pandhawa ingkang suka sabiyantu dhateng botripotipun ing Raka Indrawati. Mila Yayi, wale-wale menapa sawanipun ing Raka Indrawati dinten sakmangke menika namung badhe nyuwun senjata pitulungan dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa supados padhang lelampahan ingkang sinandhang Praja Indrawati. Yayi, menggo suraos kados pundi dene mekaten wiyosing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu ngamuti bilih para Pandhawa menika bebasan ngendika seklimah tindak sepecak mboten nate kantun tansah tetarosan lan paduka Kanjeng Koko Prabu nanging sabab menapa dene paduka paring dawuh bilih badhe nyuwun senjata pitulung dhateng para Pandhawa menapa mboten nami kuwalik Koko Prabu. Yayi nun sewu wale-wale menapa mugi andados ing kawuningan bilih sampun wonten tigang candra tenggal gandika dinten sakmangke menika negari Ndrawati kados nampi welaking Jawata. Negari Ndrawati nados nampi pagebluk kathah para kawula ingkang injing sakit sonten ketiwasan sonten sakit injing kapralaya mongko sampun madal saliring usada sampun boten kirang-kirang anggen kula budidaya ngarawakaken para Brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandiring katindaken gagar wigar tanantuk karya. Mangsa kala ingkang sampun kula tetepaken ingkang Raka nglampahi sari nalite sesemek ron raja mula bebantal bata sarimbak. Jroning nglampahi semedi menika kala wawi ingkang Raka nampi sasmitaning Jawata bilih negari Ndrawati saged waluya nirmala temajati jati mamulya menawi para Pandhawa ingkang suka sabiyantu botrepotipun ing Raka Indrawati. Yayi, nggih Yayi, mboten marep-arep bawisan dhateng aturipun Nyai Kresna menika babar pisan mboten. Namung sanget mboten kinten wanjinjing Nyai Prabu Ndrawati sampun kewareng rawuh wonten negari Mandura sarwi tawang waspa. Sareng kula dangu menapa ta sababipun dene Kresna suman dhateng negari Mandura.
niatipun pancen nedya nganti dhateng Loka ing Mandura minangka dados saksi tama badhe aturipun Nyai Prabu Ndrawati ngekunjuk paduka Nyai Prabu Samyaji. Mboten namung kula badhe ngetingalaken labetanipun Nyai Kresna babar pisan mboten. Namung sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa menika nampi pepeteng. Nyai Prabu Kresna ingkang saged madhangaken pendak-pendak Pandhawa menika nampi ribet. Nyai Prabu Kresna ingkang saged ngudari ribet menika kala wau. Ategesan kawisipun Ngamarta Ndrawati menika kali-kali ing ngatunggal tiganipun ngemor menika Mandura. Mila suruh sanget sinambya metang dhateng lelabatanipun Nyai Kresna. Kula matur kersa paduka Nyai Prabu wonten suka liraning penggali paduka Nyai Prabu. Kepareng ngamaring ngampil wujuding pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Sakmangke menawi badhe dipun aturaken dening Nyai Prabu Ndrawati menika nyatanipun magepokan ing lehen pustaka Jamus kelima sada. Koko Prabu kasinggihan mekaten namung semantena kula badhe tetarusan langkung rumiyin kaliyan kadang-kadang kula sekawan jernyatanipun Pandhawa menika sekawan cacahipun Werkudara. Nggih. Piye Dimas miturut petunganing Siadi? Wah, yen pancen Werkudara mbok dawuhi munggah gunung jegur segara aku ora bakal wegah waton dadi sarana waliyaning praja ing Mak Ndrawati. Aku sagu semanten ugi kula Koko Prabu nadyan bebasanipun manjing tumangan kula mboten badhe selak waton dados sarana waliyaning praja ing Ndrawati. Semanten ugi kula Koko Prabu kadhawan beto barang ing awrat kula mboten badhe selak wonten dados sarana waliyaning praja ing Ndrawati. Semanten ugi kula sagah nglampahi ing tebih kinados sarana waliyaning praja ing Ndrawati. Koko Prabu, Koko Prabu ingkang mekaten mugia kepareng mbabaraken Pandhawa kedah menapa tuwin magepokan kaliyan pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Jumbuh kaliyan dawuhipun Koko Prabu Mandura. Yayi, pare-pare menapa? Sasmitaning jawata ingkang sampun kula tampi, negari Ndrawati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya. Menawi ingkang raka ing Ndrawati amboyong pusaka Ngamarta wujuding pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Badhe kaboyong dhateng negari Ndrawati kasinggihan mekaten wondene pigunanipun menapa wanter sabdaning dawa ingkang sampun kula tampi negari Ndrawati saged padhang menawi pusaka Ngamarta pustaka Jamus miyang jimat kelima sada menika dipun dadosaken tumbal wonten ing praja Ndrawati. Yai Prabu Ngamarta Sinawati jagat kinari among Koko Prabu dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda pangandika paduka menika kadidene wonten sowanipun Panakawan Petruk ingkang abyantura ngersa paduka tuwin ingkang rayi Koko Prabu jagat pasaning Bathara Wayapura jagat. Kula ugi kaget Yayi dene Petruk sowan mongko tanpa tinimbalan nanging Petruk menika panakawanipun para Pandhawa. Petruk menika panakawan Ngamarta. Mila awon selpat leres tumrap katimbalana menapa wigatosipun sowanipun Petruk wonten praja Ngamarta. Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi kula nedya ndangu dhateng sowanipun Panakawan Petruk. Yai Prabu kula semanggahaken Petruk kanthong bolong sawise asu ingkang dadi napas sasat ingkang dadi riwe padha rareja sapraptanira. Panakawan Petruk kanthong bolong nunamit pasang Kalimantabe tinebena ing lodone dumawahing tawang tuwang sinuwun linepatna ing tulak manu. Menawi wonten lepatipun ingkang abdipun Petruk diagung pangaksami jar kula menika namung Panakawan, kula menika namung batur. Mila menawi wonten lepat anggen kula sowan kiranging tata krami kiranging unggah-ungguh nyuwun pangapunten kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Iya Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestu ning sun tampanana kula pundhika jimat paripe dayana ning kasantosan amawakono kabagyaning gesang kula. Panakawan Petruk iya prayoga nunggonmu lungguh. Nun nggih sampun boten kirang prayogi sinuwun. Panakawan Bagong padha rareja sapraptamu Panakawan. Berkah pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma
Nering sambikala sowan kula tebih saking Rubeda kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk menawi wonten klenta-klentunipun anggen kula ngabiyantara jer kula menika namung batur kula namung Panakawan sinuwun. Iya Bagong ora dadi ngopo ndak tampa sira ngaturake sembah pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Iya Panakawan Bagong prayoga nunggunmu lenggah sampun boten kirang prayogi sinuwun. Petruk kantong bolong Padhararja sapraptamu pangestunipun Sinandrawati wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Iya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana ya Petruk. Nggih kula pundi nggo jimat paripe Panakawan Bagong Padhararja sapraptamu sinuwun Ndrawati menika. Iya Bagong. Wah nggih wilujeng den bekti kula kunjuk. Iya Bagong nak tampa pangestuku tampanana ya Panakawan kula pundi nggo jimat paripe ndayanane kasantosan. Petruk kantong bolong Padhararja sapraptamu pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk ya tak tampa. Bagong padha slamet pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk ya tak tampa. Ning kejaba saka kuwi aku tak takon karo kowe Bagong. Wonten dawuh kowe iki wong tuwa apa bocah? Nun nggih tiyang sepuh. Nek wong tuwa lek mung ngabdine negara Ngamarta iki wis suwe apa durung? Wala wis ora iso diitung, Den. Lek kula ngabdine kuwi wit Ndara Pandhawa isih cilik ngantos Ndara Pandhawa saiki pun dewasa kula ngabdi Ndara Pandhawa. Mestine kowe ngerti tata krama. Ah mestine ngertos. Kena ngapa kowe sowan ratu ora laku dodok? Malah Yai Prabu Darmakusuma mbok jak salaman ki ambek ratu iki kancamu apa piye? Nah kuwi gong masalahe nang kono kuwi. Wong nek ora ngerti tata krama iki kaya ngono kuwi. Terus niki pripun? Nek pun kebacut kula jak salaman pripun? Kudune kowe ngerti tata krama. Dika patuladan para kawula liyane mbok menawa sowan marang Nalindra. Sowan Nalindra ki eneng tata kramane, eneng unggah-ungguhe, laku dodok nyembah. Arep dikaya ngapa? Kuwi Nalindra ingkang mangreh para kawula sanegara Ngamarta. Kuwi sesembahmu, kuwi junjunganmu. Oh nggih nyun ngapunten nek wonten lepate. Sesune ora dibaleni. Mboten. Kapok kowe. Mau rasah melu malah aman kok. Saiki melu dukane Ndara Baladewa. Kosek aja ngono. Sinuwun Mandura ki duka terus aku muni nyuwun pangapunten ki maksudku wis ben gek lerem. Ning nek aku kon mangsuli dadi geger iki engko. Dadi geger mergane. Lho, dasarku ana. Dasarmu apa? Sinuwun Darmakusuma tak jak salaman ki ora gerah penggalihe, ora lara atine. Kok iso? Nuwun sewu sinuwun. Apa Bagong? Kula nyuwun ngapunten wau kula ming salaman. Ora dadi ngopo? Do krungu ora kowe? Iki nek tak teruske rame lho iki. Ning mergo aku ngajeni karo Sunan Prabu Mandura, aku wegah teruske. Wis perkara diketok semene. Wong sing tak jak salaman kowe meneng wae, ora nesu kok. Wong kono-kono geger iki jane nuwun sewu, dheweke iki statuse apa ning Ngamarta? Gong wis. Wis kowe kok sing marai. Iya ning aku wis. Wis aku ora takon meneh. Dhek iki ya daya, aku ya daya, padha-padha entuk wedang segelas. Ngono lho. Tur panjenengane iki Nalindra Liyan Praja. Iki bosku, iki juraganku. Saben dina tak saben dina tak tutke. Wong dhek tak jak salamane ora masalah kok wong kono-kono geger. Kuwi lho sing tak ora tepati tak senengi. Dheweke ora ngerti piye to kedekatanku selama ini. Selama ini. Kuwale. Selama ini karo Sunan Prabu Darmakusuma. Nggih Den nggih. Iya Bagong. Sapa sing meteki sukune nek kesel? Oh, asu aku. Piye? Apa ora ngerti dumeh aku salaman kok ora. Iki lho, ratu sing ora tau kepengin disembahi kaya ngene iki. Mergo dhek sadar Sang Prabu Darmakusuma. Sang Prabu kuwi artinya pelayan. Dadi dhek sadar dadi ratu kuwi ora dadi sesembahan, ning nglayani karo masyarakat. Ngono kuwi sing apik. Jejak salaman masyarakate ora masalah. Apa duwe dadi ratu kudu disembah-sembah, kudu didok laku dodoki. Nek Sunan Darmakusuma sipate ora ngono. Nggih sinuwun nggih. Iya. Wis. Koko Prabu? Nggih. Sampun to. Menjenengan menika ya senengane gawe perkara. Wong nyembah ya ora apa-apa, ora ya ora apa-apa kok menjenengan menika geger. Lho, sirku ki ming jejege marang pernatan hukum.
negara Ngamarta aja nganti kawula liyane padha melu-melu. Nek kawula liyane do nyembah mboten napa-napa, kula niku mergo saking cedhake kok. Dadi ora masalah. Ya wis, ora perkara ya wis aku mung takon kok. Ora usah getak-getak. Omongan alone iso. Nek ora dadi perkara ya wis, ngono penak ora pocen. Omongan sero iki marahi tensine munggah. Kuwi sing marahi do ora rukun ki omongane do seru-seru ngono kuwi. Lembah Mana andhap asor kuwi sandangane wong Jawa. Nun inje, oh inje. Oh mboten. Ngono kuwi apik, sing diwangsuli ya kepenak, sing nampa pangandikan ya ora bakal runtik atine urung-urung kok. Ha iya, ora apa-apa. Ngono sing dak omong mesti nesu. Monggo katuran dahar sak-sak wontenipun. Ayo ngono, tok gaglak kono. Ayo ora penak. Kok Prabu? Nggih. Nadyan namung seklimah nanging lebet lho aturipun Bagong menika. Jero ya. Ora jero ora main. Petro, dalem slamet. Wilujeng bekti kula nggih, Den. Yo, Bagong. Nun, slamet kamu. Mantenipun Ndara Werkudara wilujeng. Yo, penakno. Sampun mboten kirang kepenak. Lho, kata-katane ra ketok nek cedhak ta, Tru? Slamet lho, slamet. Kono pangkate dhuwur lho. Senopati lho. Senopati Ngamarta iso Ndara Werkudara lho. Nek karo awake dhewe slamet Gong, slamet. Ora dadak Bagong sak tekamu tanpa kanyono-nyono. Kowe padha slamet niring sambikala. Ora perlu aku tegese malah kokean kata-kata ning ora masuk. Ha iya. Ya wis bener. Penano lungguhmu Bagong. Sampun mboten kirang prayogi. Yo. Ponokawan Petruk Raharja, pangestunipun Ndara Janaka wilujeng Bagong slamet. Wilujeng Den, bekti kula kunjuk. Iya ya tak pompa prayogakno. Nuni nggih, nuni nggih. Petruk Bagong padha Raharja, Bagong Petruk padha Raharja. Kowe sik wae sik, Gong. Kae kon tertib le nimbali kae. Kon tertib piye? Sing ngarep kok Petruk Bagong, sing mburi kok Petruk Bagong. Ku nek wis nyauri bareng, ayo. Petruk Bagong padha Raharja. Nah, kowe sik terus wilujeng Ndara Kembar bekti kula kunjuk. Wilujeng Ndara Kembar bekti kula katur. Iya iya. Pangestuku Tampanono. Iya ya pangestuku Tampanono. Petruk dalem sinuwun. Eneng apa dene sowan mongko tanpa tinimbalan. Kembar mun jatur sampun sinuwun Prabu Darmakusuma lepat diagung mangaksami. Iya ya Petruk ora dadi ngopo. Moro gage matura. Wale-wale menapa sinuwun? Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung dapur kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu utusan lawan sira, lho nggih. Ya gene utusan apa? Bapak menika nuwun sewu. Kula tak nirokke suarane Bapak ampun nganti ana tetembungan undhaking pawarta sudaning titipan. Undhaking pawarta sudaning titipan kuwi piye? Upamane undhaking pawarta, upamane jaman sakmangke menika sampun lembrah. Kidul desa ana ula gedene sak jempol, mengke tekan tengah desa ana kabar ana ula gedane sak lengen. Mengke tekan lor desa wis ana kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kaliyan kasunyatan menika mboten sami utawi jaman sakmangke dipun sebat hok. Kirik tunggulmu kuwi. Hok iki kabar ora nyata. Sudaning titipan menika malah sampun dados adat budayanipun kula lan panjenengan. Tegese piye? Saka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor tetes. Menika sampun mlampah wonten pundi papan. Ning sak saged dipun icali. Iya. Mula napa sing dikendikake Bapak ajeng kula aturke kanthi waloka terwaca mboten ajeng kula tambahi, mboten ajeng kula suda. Bapakmu kena ngapa, Petruk? Bapak menika sampun wonten setunggal candra menika kaya wong lara ning ora lara, kaya wong masuk angin ning jane waras. Longok-longok wonten ngajeng griya, tenguk-tenguk ora mobah, ora musik, mboten siram, mboten nendra utawi sare, ming tetenguk wonten ngajeng griya. Pendak-pendak dicaosi daharan mboten didahar, dicaosi unjukan mboten diunjuk. Mung tenger-tenger kaya wong nuwun sewu, kaya wong arep lali pikiran nika. Kaya wong ajeng stres. Hakanan sing kaya ngoten niku ndadekake kuwatiring Petruk gareng kalih Bagong. Tumuli kula ngejak kakang kula gareng yo reng yo Bapak disowani yo Gong yo. Wong telu
sarujuk sowan ngersanipun bapak terus nyuwun prisa kalian bapak, Pak, eneng apa? Bapak kok sedih iki jane mikir apa? Menggalih apa? Nek bapak kuwi duwe pepinginan ngendika karo anak-anak. Merga wong urip iki cakra manggilingan, Pak. Nek bocah-bocah biyen isih cilik tok dulang, tok gula wentah, tok ajari omong, tok tetas kaya iso mlaku lan mlayu. Lah saiki bapak ki wis sepuh dadi tanggungane anak. Nek anak wis do mentas kabeh. Mula nek bapak duwe kepinginan kuwi, bapak paringa dawuh pengen apa, kersane piye, mengko anak-anak sing budidaya nyukupi sapa apa sing dikeparengake dening bapak. Bener pitu nggih. Ha, bibar menika bapak menika terus krekel-krekel jalambegan jupuk rokok. Terus bareng niku paring pangandikan kalih Petro. Ngene ya, Le. Jane aku meneng wae iki aku ora mikir kowe, jane aku meneng wae iki aku ora mikir kulawarga. Aku ora meneng wae iki aku ora mikir apa-apa. Ning aku mikir marang kahananku. Lho kahanan bapak sing pripun? Aku ki mbiyen nek gelem dadi dewa wis dadi dewa. Ning gandeng aku ki gandrung marang karukunan, gandrung marang katentreman, gandrung marang kamanunggalan mula aku trima dadi pamong. Momong para satri ngatetken ati suci pepayung budi rahayu. Wiwit saka Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya tak mong wis paripurna. Terus aku momong ya kuwi mbah-mbahne para Pandhawa. Nganti tekan para Pandhawa iki sing paling suwe tak mong, sing paling suwe nampa pangudangku kuwi para Pandhawa. Wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti claprang. Kula nuwun sewu. Pandhawa ki satria ngatetken ati suci pepayung budi rahayu. Nganti Pandhawa itu negara Ngamarta, aku melu mukti ngawibawa melu dandan negara Ngamarta. Ngamarta kuwi mbiyen negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya, manunggal tetunggalan. Kerukunane kebak ning negara Ngamarta wekasan disebut negara ingkang gemah ripah loh jinawi, karta, tata, tur raharja. Iya Petro, nggih. Ning jaman saniki kok wis beda. Semar niku susah, aku susah, Tru. Nek ndi-ndi wis ora ana kerukunan, nek ndi-ndi wis ora ana katentreman, nek ndi-ndi wis ora ana kamanunggalan, kabeh mung bujung marang karep pribadine. Mongko mentala ngidak-idak sanak sedulur, ngidak-idak tangga teparuh, ngidak-idak kanca rowange perkara bab ingkang sepele. Malah kepara akeh-akeh mung perkara dhuwit ewon wae nganti mentala ngilangke nyawane sanak kadang sedulur. Lah kaya ngono kuwi ndadekake prihatin atiku. Mula Ngamarta ora tentrem, nek ndi-ndi regejegan, nek ndi-ndi padha bentak sirah, nek ndi-ndi padha tukar padu merga perkara bab ingkang sepele. Kahanan Ngamarta ning kaya ngene iki nek tak nengke wae ora nganti sak siring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar, Ngamarta iki bakal rubuh, remuk bubuk dadi rempon. Nek Ngamarta rusak, sing dicucuk sapa? Semar. Sing dilumputke sapa? Semar. Mula iki dadi tanggung jawabku. Ngamarta pengen tak pulihke meneh, Ngamarta pengen tak balikke meneh dadi negara ingkang kebak karukunan, kebak katentreman. Kawulane padha urip matsinamatan daya dinayan, tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Ora nyawang bedaning panembah, ora nyawang bedaning kulit, ora nyawang bedaning tata basa, ning kabeh tetep manunggal tetunggalan sayuk rukun ngangkat negara Ngamarta. Niku karepe bapak. Mula aku pengen bangun kayangan. Lah bareng bapak ngendika kaya ngoten niku lho kaget. Bapak ki wong sekeng. Bapak ki wong ra duwe kok arep bangun kayangan ki mengko gek-gek njaluk bantuane anak-anak. Monggo uripe anak-anak ya ora urung pernah kok dijaluki bantuan bapak ki mak rekoso to malah. Ning sadurunge kula matur bapak wis ngendika kowe aja kaget. Aku bangun kayangan ki ora kok papan sing magrong-magrong. Dumadi saka jamrut hergeni mutiara mas kencana ora. Ning aku bangun kayangan iki pengen bangun papan sing uripe para menung titah mau embane kaya ning kayangan. Kayangan iki kebak ing karukunan, kayangan iki kebak ing kamanunggalan, kayangan iki kebak tresna asih marang sak pepadane, kayangan iki ora ana rasa diya dineya, ora ana rasa memungsuhan, anane mung tetunggalan nyawiji. Tunggal tekad, tunggal sedya lan tunggal karsa. Menika gesang wonten ing kayangan. Lah aku pengen mujudake negara Ngamarta iki kawulane uripe kaya ngono kuwi, embane ana ing kayangan. Kula terus mathuk,
Garing ya cocok, Bagong ya gathuk. Lah terus pripun, Pak? Nek pancen pun niat kaya ngoten, syarate pripun, sranane pripun? Kowe tak kongkon. Aturana Pandhawa lenggah ning negara Ngamarta anu Karangkadempel. Aturana Pandhawa rawuh ning Karangkadempel, sinambi mundi pustaka Jamus miyang jimat Lima Sada. Kok Pandhawa dadak rawuh teng Karangkadempel wigatose napa, Pak? Truk. Kawula butuh dibiyuki Barana Picis. Kawula ki ora butuh dibiyuki apa-apa, diwenehi derajat pangkat. Ning kawula ki butuh dicaketi rasane, butuh dikarohke atine karo para pengarepe. Nek Pandhawa ki tansah cedhak karo para kawulane, ora mapan ning kutha Gala Karang Pradesan, nadyan ning Paredèn, ana ning pagunungan, dicedhaki rasane, ditanting atine. Karepmu piye? Sirmu ngopo? Ayo to, tak tampa apa kampang gresahmu para kawula. Niku kawula bakal percaya karo pangarepe. Nek pangarepe kaya ngoten niku kawula bakal sengkut gumregut bangun praja, bangun negara, mujudake negara ingkang adil, makmur, warata, tyas, bagya, mulya. Ngoten. Mila sawan kula sinten pun Prabu Darma Kusuma menika ujuping manah kula namung ngestu padha dawuh Bapak Semar keparenga sinuwun Prabu sak kadang kadeyan kula dherekaken rawuh wonten ing Karangkadempel sinambi mundi pustaka Jamus Lima Sada ngrancakaken wewangunanipun Kyai Semar Badranaya anggenipun kepengin bangun kayangan wonten negari Ngamarta mriku supados mujudaken kawula ingkang adil, makmur, warata, tyas, bagya, mulya, ayom tentrem, boten wonten menapa-menapa. Cekap semanten atur kula kunduraken dhateng Pranatacara matur sembah niku. Pranatacarane sapa itu? Ah ora ono, aku ya ming mbangane keturahan omong aku nang pikiran ki turahe wis ngono kuwi. Petro dalem apa ingkang dadi panane bapakmu kuwi luhur. Nggih, kula dhewe ya kula niku purun diutus teng Ngamarta mergo kula pikir gayane bapak niku apik kok. Iya pancen bener Ponokawan. Nggih. Ning gandeng Pandhawa kuwi 5 cacahe. Nggih. Aku tak taren karo Werkudara Janaka lawan kembar dhisik. Oh, menika langkung prayogi. Mergi menapa-menapa niku dadipun rembag. Apa-apa menika dadipun rembag. Sampun ngantos mutusaken sawenehing bab menika namung panjenengan tok, mengke ndak mboten prayogi kedadosanipun. Ponokawan iya. Werkudara, nggih. Piye Dimas, sira wis midhanget aturi Petruk? Miturut Dimas Werkudara piye? Wah, Petruk. Nun. Gegayuane bapakmu wibak apik lan becik lan luhur. Mula kandha karo bapakmu. Yen pancen butuhake pabiya, aja saka bapakmu. Ning bapakmu ndak aturi supaya nawu bondo Jodipati ora bakal wegah lan ora bakal aku mingkuh. Aku ikhlas lahir batin. Matur sembah nuwun Petruk. Apa yang dikarepake bapakmu matur marang Janaka mesti tak wujudi Petruk. Watun kasembadan gegayuane bapakmu. Matur sembah nuwun Petruk. Apa yang didhawuhake bapakmu aku sago. Petruk apa yang dikendikake bapakmu aku bakal tumandang karya. Aku sago Petruk. Ah, matur sembah nuwun. Lho Gong kaya ngene iki lho. Wong nek pakartine apik tumindake becik, balesane ya mesti apik. Berarti sinuwun ndara-ndara Pandhawa ki ora lali karo labuhane bapak ya, Tru? Ora. Nyatane apa sing dikersake bapak, ndara-ndara Pandhawa langsung nyaguhi kaya ngene ora. Tentrem to. Awak dhewe dikongkon ya ora kangelan, awak dhewe tekan kene ya ora kersa. Ngerti-ngerti kondur bareng karo para Pandhawa. Petruk dalem nanging ewuh kaya pangrasaku. Lho sebabe sira ngerti dhewe Koko Prabu Ndarawati rawuh. Nggih. Iki uga bakal nyuwun ngampil pustaka Jamus Lima Sada. Lho. Nun sewu. Sira Ndarawati rawuh niku ajeng nyuwun ngampil pustaka Jamus Lima Sada. Iya, Petruk. Nun sewu kagem napa? Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane waluya nirmala jati temah mulya yen to tinumbalan pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Mula rawing Koko Prabu ki nyuwun ngampil pustaka Jamus Lima Sada kinarya tumbal wadaling negara Petruk. Nun sewu lho, Den, nun sewu. Pustaka Jamus Lima Sada menika panggesanganipun para Pandhawa. Pustaka Jamus Lima Sada menika panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Menawi panjenengan Sinuwun Prabu Darma Kusuma menika koncatan pustaka Jamus Lima Sada menika nuwun sewu. Menika badhe apes kegiatanipun wong sing ora seneng karo Sinuwun Prabu Darma Kusuma, wong sing ora seneng karo para Pandhawa,
menika damel cintrakanipun Pandhawa, damel pejahing para Pandhawa, bebasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Kula nuwun sewu. Saniki pustaka Jamus Lima Sada menika namung kinarya tumbal. Sing jeneng dienggo tumbal menika nuwun sewu apik-apike ming dipendhem niku ateges pusaka ora bali meneh marang Praja Ngamarta. Ateges Pandhawa kecalan pusaka pustaka Jamus Lima Sada. Menika dipun penggalih. Ning nek panjenengan maringaken dhateng Petruk, kula wis matur. Pustaka Jamus Lima Sada mboten pisah kaliyan para Pandhawa amargi ndara-ndara kula Pandhawa diaturi rawuh teng Karang Kadempel, tegese pusaka aman. Terus sedaya menika gumantung dhateng panjenengan. Wong ingkang dados nalindra menika Sira Prabu Darma Kusuma, panjenengan dados nalindra nggih kula sumanggaaken anggrenipun badhe paring purba wasesa. Paring Sira Ndarawati kula ya kudu nampa upama panjenengan milih dipun beta dening Petruk sareng kaliyan para Pandhawa, Sira Ndarawati kudune nampa. Menika sepisan. Iya Petruk. Kula nuwun sewu. Kok kula kaya ora percaya ya nek Ndarawati ketamen pegebluk. Petruk nyatane mengkono. Mangke riyen. Merga saking perkara niku kudu dionceki, digelar lan digulung, diteliti aja nganti buntung tembe mburine. Lire piye dene sira matur kaya mengkono? Dasar kula wonten. Dasarmu apa, Petruk? Nuwun sewu. Ngendikane para pinter, ngendikane para sepuh, ngendikane para ulah agama, sing jeneng pegebluk tumama wonten sadengah papan menika ateges menika Gusti ingkang peparing. Mergi papan menika sampun boten saged dipun dandosi, ya papane, ya menungsane ora gelem manembah, menungsane ora gelem tumindak apik, menungsane tansah tumindak ala, menungsane tansah tumindak angkara. Mila papan menika tumuli dipun paringi pegebluk dening sing gawe jagat. Merga menika mujudaken hukumane sing gawe urip tumrap papan menika. Nika naminipun pagebluk. Iya, Petruk. Lah saniki nuwun sewu. Sing marahi kula ora percaya, sing marahi kula tida-tida. Negara liyane ora ketaman pegebluk kok negara Ndarawati ketaman pegebluk. Pegebluk ora bakal pilih papan. Leres. Nek sing dadi ratu niku ratu lumrah. Ning nuwun sewu sing dadi ratu menika Nalendra sing ketitisan dewa. Mongko dirising Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu niku sapa? Wisnu niku anake Bathara Guru. Negara sing ketunggon Bathara Wisnu ketaman pegebluk niku kula nuwun sewu. Niku ora aneh to. Aneh. Merga upama ketaman pegebluk niku ya saora-orane negara Ngastina. Ngastina niku ratune jahat, nayakane jahat, punggawane padha elek. Kawulane ya pakartine sak isoring dramaan. Niku nek ketaman pegebluk niki wong sing krungu memper. Merga ratune watake angkara. Ning upama Ndarawati niku kondang ketaman pegebluk nika sing do teng angkringan nika do mempertanyakan. Lho kok iso? Padahal sing dadi ratu niku titicing Sang Hyang Bathara Wisnu lho. Kok iso? Mesti kata-kata kok iso niku mesti tukul teng mundi-mundi papan. Mokal. Lah kok iso karo mokal niku bakale tekan pundi-pundi. Ngoten. Mula kula nuwun sewu. Perkawis menika dadipun petang kanthi langkung prayogi. Mangke ndak boten sae kedadosanipun. Ingkang salajengipun kula nuwun sewu. Titising dewa dadi ratu ketaman pegebluk angka kalih. Nuwun sewu lho sinuwun. Sakmenika kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Lho nuwun sewu lho. Ketoke runtang-runtung saben dina ning mentala nyilakake. Ketoke gulang-gulung saben dina ning mentala nyuduk saka mburi. Mula kudu prayitna sing ati-ati. Kudu prayitna sing ati-ati. Nuwun sewu. Arep Sira Ndarawati menika pendak dinten kumpul kan para Pandhawa ning kula nyuwun pangapunten sing jeneng menungsa menika kedunungan ina lali salah apes lan mati. Saapik-apike menungsa ana eleke, saelek-eleke menungsa eneng apike. Mula nek jroning sampeyan diapiki prayitna bab eleke sinuwun. Maning jajaran sekrutane bawana iblis lanang. Petruk Anambala. Wonten dawuh sinuwun. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Ing atase kowe menungsa, ing atase kowe iki kawula, ing atase kowe iki batur. Lah kok drangap-drangap pun sampun kersane Kyai Prabu Darma Kusuma. Malah aku ngerti. Cetha nggonmu matur marang Kyai Prabu Darma Kusuma kowe ngias karo Ratu Ndarawati. Kowe ngias karo Kyai Prabu Ndarawati. Gong, ana sing nesu e. Ha piye wani ra kowe?
Ayo iki ratu aku ming kawula. Ora masalah derajat lo pangkat, Tru. Ming gumantung wani apa ora nek cara aku ngono. Kowe kok mikir masalah derajat pangkat to? Derajat pangkat ki aming sandangan to. Kowe karo Sinuwun Baladewa ki di mata Tuhan itu sama. Ora ana bedane ngono. Dadi nek kowe wani, dasarmu bener, ora masalah. Ora kualat ya, kualat ki panganan apa? Jeneng kono dadak kualat. Nek ana kualate sanggane. Rasa wedi ayo wani ya. Ya mau wis unek-unekke aku wis sore mau. Aku dunekke wong ora tata krama, dunekke wong ora ngerti unggah-ungguh. Ya kena gede maksuli. Ya. Nek nesu tenan tandangane. Waduh. Wani apa kowe? Mbok menapa? Mbok menawa dengkulmu, mbok menawa ora. Aku gak angger kowe wani, aku wani, angger kowe wani, aku ora wani, aku melu-melu wong iki. Oh iya. Guys, maksuli to? Ya. Nun sewu sinuwun. Panjenengan kok duka-duka kali kula. Mesine aku nesu karo kowe. Kowe ora ngerti tata krama, kowe ora ngerti unggah-ungguh, kowe ora ngilo karo derajatmu, kowe men kere ketibal. Kowe suwane negara Ngamarta. Kowe butuh pustaka jamu jimat ki poso ora sang elek-elek karo Kyai Prabu Ndorowati. Padha-padha mbutuhke sing duwe wenang Kyai Prabu Darmakusuma. Arep dipanengke Sinuwun Prabu Ndorowati yo apik, dipanengke kowe yo apik. Lah nggih, niku adile teng riku niku. Terus kula tak takon, sampean kok muring-muring kuwi sampean muring-muring perkara apa? Hah? Muring-muring perkara apa? Muring-muring perkara apa, Bol? Lho. Bol sapa? Baladewa kowe. Hah? Wangsulan kowe. Wong muring-muring ki kena nesu ora masalah. Ning ana masalahe. Ora waton ngegas. Akene iku nang getahi wong emang digetahi ya, Tru. Ora wedi. Kula tak takon sampean muring-muring perkara apa? Aku tak takon karo kowe. Kyai Prabu Ndorowati ki sapa? Lho. Kyai Prabu Sinuwun Prabu Ndorowati ya Sinuwun Prabu Kresna. Lah iya kuwi apa? Lho, titah wong. Kersane pripun? Goblok. Karo aku iki apaku? Lah iki gong kuwi sontekke wae kuwi ketok arep edan kuwi, Tru. Kok arep edan ya? Karo adine dhewe kok dadak takon wong liya. Wis nek ora eling ora kelakon to. Ya digoneng Dasmaskes. Dasmaskes ki apa? Kuwi lho sing nggo mriksa kuwi lho Puskesmas. Pusmeyong. Niki rayi panjenengan. Lah kene ngerti, lah ngertos. Lah kok wani ngomongane Kyai Prabu Ndorowati? Lah kula ngomong-ngomong teng pundi? Kowe ngunek Kyai Prabu Ndorowati ki panjamane mungsuh. Omongan kaya ngeten iku ukarane teng pundi kula tak takon. Ora ana ukarane kula ngarani Sinuwun Prabu Ndorowati menika panjamane mungsuh. Kowe matur. Nggih. Iya nek iki Kyai Prabu Ndorowati tenan. Nek panjamane mungsuh kedung jero iso dijajaki. Atrine mungsuh sapa sing ngerti? Kuwi tegese kowe ngunekke yen Kyai Prabu Ndorowati ki panjamane mungsuh ning mbok ubeng-ubengke ukaramu. Ya apa ora? Aku tanggap, aku ngerti. Nuwun sewu. Kula mboten niat kaya ngoten niku. Ning kula mengelekke Sinuwun Prabu Darmakusuma kudu eling, kudu awas. Sampun ngantos Sinuwun Prabu Darmakusuma menika nuwun sewu kejeglong dhateng kelampahan ingkang tumrap panjenenganipun menika mujudaken satunggiling pitulungan ning janjane malah ngrekasake awake dhewe. Kula nuwun sewu kula namung matur mekaten menika. Lah tegese kaya ngono kuwi Cubriya Kyai Prabu Ndorowati. Perkara cubriya menika hak kula. Wong menungsa niku diwenangake nyubriyani karo sapa-sapa kok. Hak kula. Ngoten. Kula cubriya karo sampean mboten napa-napa. Kula cubriya kali niki mboten napa-napa. Sampean cubriya kali kula ora apa-apa. Niku hak sampean. Aja dibondo kamardikan ati kula. Ngoten lho. Kaya ngono kok yo ora entuk. Dume sampean ratu kok kula kawula ora entuk cubriya karo ratu entuk mawon. Sing ora entuke sapa? Mikir wae. Rawatane somong kowe. Ya, Tru. Kakang kowe. Insinyur ya, Tru. Ora no. Ora apa? Ora. Aku nek sekolah kae ngopo? Neng pasar. Dan kowe iki tak kira nek kanu fakultas e. Ayo neng pasar fakultas. Oh. Saiki ngene. Saiki ngene, Tru. Pripun? Kula manut karo sampean. Kowe saiki tak jaluk bali. Lho, nuwun sewu, kula sowan menika mboten Sinuwun Prabu Baladewa sing kula sowani. Ning kula sowan Sinuwun Prabu Darmakusuma. Mila kula sedawuh perintah Sinuwun Prabu Darmakusuma kula badhe ngestakaken dawuh ning nuwun sewu bebasanipun sak keranjang koprak pangandika sampeyan mlebu kuping kiwa metu kuping tengen. Nuwun sewu panjenengan mboten duwe wewenang tumrapi negari Ngamarta. Edian. Wah, dalah. Malah wani karo nata mantu Prabu Baladewa. Nuwun sewu kula mboten wani. Kowe bali. Bali kowe kandha karo bapakmu.
Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe, bapakmu wong melarat, kon ngilo karo cengele. Arep bangun kayangan ki sing nggo ragat cengele bapakmu ki apa piye? Gong, bapak dunekke. Ngene piye? Bapakmu kae sing nggo ragat cengele apa piye? Ngono kuwi, Gong. Kowe nesu ora? Ora. Lho, kok nesu? Sing bapake sapa? Bapak Semar. Babe Semar. Waduh. Heeh. Duneke piye? Duneke bapakmu ki kon ngilo karo cengele, ngilo karo gicoke. Arep bangun kayangan ki bapakmu sing ora gak cengele. Sing muni ngono ya. Prabu Baladewa. Prabu Baladewa. Heeh. Trio, minggir. Mundur. Ya. Kowe iki piye to? Hah? Kowe iki ngopo ngakon aku mundur? Ngapa? Aku kok tengok kene iki apa? Aku ya mundur. Aku mundur apa? Wedi. Wong mau jarane kaya menang to. Tenang, tenang. Nuwun sewu, Mas. Sampeyan omongane kok atos ya. Lho. Bagong iki. Ngopo dadak diganti kowe? Lho, Petro kesel. Aku sing kudu ganti karo sampeyan. Sampeyan muni piye? Mang baleni. Sampeyan ngendika napa? Mang baleni. Lho, kowe malang kret ning ngarepe Baladewa. Kowe ora ngormati karo Baladewa. Kowe ora ngajeni karo Baladewa. Mbok anggap aku ki apa barang? Sik, Mas. Ngene ya, wong Jawa ki ana tetembungan, nek kowe kepengin diajeni ngajenono. Nek kowe kepengin dibasani basanono, nek kowe kepengin ditata kramani, kowe tata krama. Ana tetembungan, nek kowe ora gelem dijiwit aja jiwit, nek ora gelem ditabok aja nabok. Sampeyan wis ora ngajeni kok. Dapurme kok tak ajeni, Bapak, Bapak. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Tru. Iki mau muni piye, Tru? Lho. Aku iki kelingan ora, aku ora do makler mau. Ngene iki, muni ngene iki. Muni piye rada cecakne ya. Petro. Kowe bali yo. Omong karo bapakmu. Kon ngilo karo gicoke, kon ngilo karo cengele. Bapakmu kok bangun kayangan ki. Bapakmu ki gablek apa? Sing nggo bayar cengele karo piye? Dian. Aduh. Enggak kuat aku, Tru. Nek enggak kuat nesu, Gong. Aku nek ora kuat semaput e. Padune arep mundur. Anjur semaput ora. Muni ngono kuwi. Edan tenan Baladewa, Baladewa. Aku tak takon karo kowe. Ora basa barang. Tuwa aku mbangane kowe. Aku wis dolan-dolan ngepit, kowe iki urung lair, Boy. Adi aku ora basa karo kowe ora masalah. Sing tak basani apa? Mekutamu kuwi. Sing tak basani apa? Derajatmu kuwi. Percuma nek kowe ora ngajari karo kawula kaya ngene iki. Mau kae do keplok apa ya, Tru? Seneng karo omonganmu. Omong ngono kok ngijoli dhuwit wae. Oh iya. Ngijoli dhuwit wae. Keploki nek ora ana apa-apane percuma. Sadar ora kowe? Hah? Walah, Baladewa, Baladewa. Barang saiki kowe nganggo mekutha, kowe nganggo bintang nang pundak, nganggo derajat pangkat blas. Kowe ora ngajeni wong-wong sing kaya aku ngene iki. Kowe ora kelingan. Uripmu biyen endi? Uripmu nang Widara Kandang. Kowe dititipke karo Demang Sagopa karo bapakmu Prabu Basudewa. Mergo jaman semana war dipateni karo Kangsa. Ngerti kaya ngono biyen tak keke Kangsa men modar. Ngerti nek sifatmu kaya ngono lho. Aku sing nutup-nutupi nek prajurite Kangsa goleki sampean, aku sing nutup-nutupi nganti totoh nyawa. Ning tekan semene apa? Kowe tau ngekai aku apa? Terus Kang terus. Ayo, semangkean ora. Kowe iki biyen cilik-cilikane ya nyunggi garu, nyunggi luku, gawa kebo ngluku ning sawah. Sikilmu ya gupak blethokan. Kowe iki ya biyen wong desa. Barang saiki lungguh kursi sithik kowe glelengmu ora mekakat. Mbok sadar. Sadar ora kowe jaman semono ki ora nggon aku gong aku goleke wong 40. Kok nyoblos aku kabeh pokoke. Kowe njaluk apa engko tak turuti. Kowe omong sok kene iki dideki toilet. Sok kene iki diaspal. Sadar ora kowe? Bareng kowe dadi sprene aku isih mlangkring nang watu sprene.
Nggih bokonge sisi kena banyu mak nyes. Nyes enak banget ya. Enak. Saya nek esuk kae luar biasa rasane. Ha iya. Hah? Mula sampean iku kudune sadar ora sampean ae dhewe. Sampean ngene-ngene kula kewirangan. Kewirangan asli. Saiki arep ngopo? Taunana Windanana. Bagong ora bakal mundur yen to dikon bali. Barek apa jenenge kuwi? Jar kowe ora. Tru, nah aku rada kami sosoran gedhe cengle, Tru. Oh iya. Sak kulino nek ngomong iso kan terus gedhe ora lancar. Oh iya. Mula untuk dina iki nganti sing jenenge akon bali Bagong Tru. Taunana Windanana. Ora gelem mulih. Ora bakal aku omong karo Bapak Semar. Nek para Pandhawa kepai ora nggawa pustaka Jamus Kelima Sada, ora bakal bali. Ambo pepalange aja kok wujud menungso. Cengel aja ndas. Nek ndas edan aku ya ya. Taunana Windanana nadan dewa mudhun ning jagat dadi pepalange Bagong. Rawe-rawe katat. Rawe tarandas malang-malang tak putung tetep bakal tak lakoni. Lho kowe nantang karo Baladewa apa kira-kira wani karo Baladewa? Oke perkara wani dan ora iki truk wani karo ora iki kowe. Oh aku piye kuwi? Aku wis anu wis guluku wis lara ya, Tru. Nganggo bengok-bengok ngerti kuwi. Lho ta. Ora dirokoki ra irang iki. Oh. Njaluk ora. Kari loro nggo nek ngumule. Oh iya. Wah, ngirit banget iki. Nun sewu. Kula sing dadi wakile. Blas iki jajane iki rembukan apa iki? Iki rembukan kok genti-genten ki piye karepe? Lah karena mungsuhe wong loro kok, Mas. Dadi aku kudu genti-genten. Ngene, pripun? Tak gawe sayembara napa? Sapa sing cilik gedhe iso ngulih kate jane Baladewa? Menang ya pustaka Jamus Lima Sada. Nun. Sapa sing cilik gedhe iso ngulih kate jane Baladewa? Menang boyong pustaka Jamus Lima Sada. Muni piye, Tru? Sapa sing cilik gedhe iso ngulih kate jane Baladewa? Menang boyong pustaka Jamus Lima Sada. Tandingi, Tru. Semangkean. Aja gawe sayembara, awak dhewe ya gawe sayembara. Sayembara mau boleh. Baladewa. Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kuwandane Petruk bayangan pustaka. Lha sik. Kok aku? Aku seneng ngarep kok. Wah, kowe iki cilaka ora. Aku ora melu apa-apa kok. Ngoten sayembarane. Yo, iso nglaki aku bayangan pustaka Jamus Lima Sada. Saniki, yo metu njaba, Mas. Sampeyan aja ngleleng. Kula arep paming ponokan metu njaba. Truk. Aku metu njero ya. Oh ya sakaremu aku tak metu njaba. Metu njaba. Ayo, glandang ning kono ganane. Petruk wis metu karo Koko Prabu Mandura, lah kok Bagong malah mbegogok nang kene. Kula tak takon, nek kula melu metu terus kula nyambut gawe apa wis? Lho, nyambut gawe apa piye? Ah genah to. Petruk mungsuh Prabu Baladewa. Terus kula ngopo? Nonton. Mresane isen to. Dikira kula ora melu-melu tanggung jawab. Terus ngarepmu piye? Kira-kira semene iki sapa sing kepengin gelut karo Bagong? Kok suaramu kaya ngono? Ning wis kok emosine wis tekan kepalane ora wedi sapa-sapa. Ngono nggih, ya tak tarenke dhisik. Silakan. Werkudara. Kae ora. Gede banget Pidak modar kula. Gegeden nggih. Arjuna. Ora mungkin Ndara Janaka gelem kali kula kelengan kali kula niku bose juragane nggih, Den. Iya. Aku ra mentala. Prisa piyambak? Lah terus sapa?
Ndara Kembar ya ora bakal kersa gelut kali kula. Niki lho. Sinuwun Ndarawati, mestine Petro kakang kula, Baladewa kakangne Kresna. Lho, kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Wah, geger rame. Wani tenan. Wani cah kendel. Koko Prabu wonten dawuh dipun tantang Bagong. Bagong madhep rene. Wah, sampean dereng nyoba kok medhep nek madhep ukuran ngenten iki. Omong-omongan niku. Ora raine anane waton sero-sero. Kowe nantang aku apa piye? Ana sampean selo? Lho. Wong perang kok selo karo ora iki piye? Ambangane ora ana kegiatan. Nek pancen wani tenan ming ngurene. Oke. Wis nek ra tegeli ngene wis ben. Sisar geger. Petro ya modar saka tangane Sinuwun Prabu Baladewa, aku mati saka tangane Prabu Kresna. Dimakamke ning Taman Makam Pahlawan. Ora gleleng. Kai gendera putih. Sirna Margolayu. Ayo, nek ndi papane wong neter kadidane pancen kuwi arep nantang karo Sinuwun Ndarawati. Temune papane wong neter kadidayan. Wani tenan karo aku, sing tak wedeni awamu. Lakon tiban senjata cakra ora mati aja Duntanata Ndarawati. Kowe iki janjine ora nganggo pusaka, Mas. Iki janjine mung gelut biasa. Ora nganggo pusaka, nganggo pusaka kula emoh, kula wegah. Menang sampeyan. Lah aku senenge nek gelut nganggo pusaka kok. Wah, surat. Jireng getih wedi mati. Wis rasa gelut. Lho. Urung sida kok wis dibatalke meneh. Aku wonge gampang batalan kok. Ora kira-kira sawang saka adono. Oh, mama ora sida ora sida. Iya. Lah terus karepe piye, Bagong? Nggih pun ngoten mawon kula tak nyuwun mawon nggih sinuwun. Iya ya sing ati-ati. Ning panjenengan perlu menggalih. Antaraning Semar karo Sinuwun Ndarawati abot pundi? Pun ngoten mawon. Mang pikir mang penggalih lelabuhane Bapak, mang penggalih napa sing pun ditindakake Bapak. Kali mang penggalih lelabuhane Sinuwun Ndarawati. Suwe sapa? Lho. Nggih? Iya, Bagong, matur sembah nuwun. Parang. Iya. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Menawi ya sinuwun kula nyuwun pamit, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Werkudara kula nyuwun pamit. Iya, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Janawa kula nyuwun pamit. Iya ya Bagong sing ati-ati. Ndara Sedewa kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati Bagong. Sampun sinuwun mangke damel kedelarung-delarung mboten prayogi kedadosanipun, parang kula nyuwun pamit madal pasilan. Iya Bagong. Parang iya. Nek ora nganti kaya ngoten niku wis Petruk niku bola-bali wis nang ndi papan anggere ana daya padha daya bareng Petruk mesti geger. Dewi ngenane teng pundi? Ngastina ya ngono. Ning Ngastina nggih. Jaman kapan? Jaman takon Ndara Garukaca niku lunga-lungane teng pundi? Wah, tantang-tantangan karo Durna kula ya semelang. Ning untung ya iso dicandhet arang cah nika wis waton iso waton ming gegaran kendel cok. Iya. Pun nggih? Iya, Bagong sing ati-ati. Pun Den? Iya, sing ati-ati. Lho, pamit nggih, Bos. Iya, sing ati-ati. Bareng Den, iya sing ati-ati, Bagong. Iya sing ati-ati. Aku balise ya nem. Nggih. Nomormu ijek sik mbiyen to? Tasih. Tak hubungi kok ora tau iso. WA kok ora nyemplung WA-mu. Nggih. Pun ngoten mawon kula tak medal jawi. Iya sing ati-ati Bagong. Jan aku gumun tenan. Mau ya wis tak jawel mau nika. Aja wani karo Sinuwun Mandura. Ning ngeyel Petruk ki anggere emosi nu angel dikenjaleni. Kula-kula ning nganti sok judeg nek dikongkon bapak karo Petruk jane kula emoh. Ning gandeng bawane utusna karo Petruk. Nggih to? Iya. Pun nggih, iya sing ati. Bareng iya sing ati. Kula nyuwun pamit nggih. Iya sing ati-ati. Kula nyuwun pamit lho. Iya sing ati-ati. Iya sing ati-ati, Pak. Iya Bagus sing ati-ati. Nggih, Pak ati-ati. Wah, wis ngono wae ah. Ndak selak kesuwen iki. Wis jam yamene ora ge rampung-rampune jejer. Lho nika. Petruk malah pun gawa glugu nika. Napa mboten nyemelangi? Endi Bagong? Nika. Wah niki nek mboten ndang kula cegat. Sinuwun Mandura iso digebuki nganggo glugu ale Petruk. Sing ati-ati. Parang nyuwun pamit Sinuwun. Iya ya Bagong sing ati-ati. Pun nggih Den? Iya. Pun nggih. Yo sing ati-ati. Ndara nyuwun pamit. Yo sing ati-ati.
Dara ora nyemai ya sing ati-ati, Bang. Wah, nyuwun pamit nyuwun tambah pangestu. Kok senes kok, Den? Wong ngunggahke usuk. Kula edan. Nggih, pun nggih? Iya. Pun ya, mbuh, ya. Ya etahe dipamiti ora lahir batin to. Kowe pamit kok bola-bali. Amit bola-bali. Kok ora tanggap to iki? Semelangku. Kula niku le semelang kuwatir nek kula mungkur dirasani. Sing ngrasani sapa? Sampeyan niku. Le ngrasani piye? Aduh, Bagong mau kok urung tak kei dik. Enggak ya. Ada. Ayo. Arep guyu, ayo. Aku ngguyu ki mergo weruh polahmu. Wong kok iso wae ming arep njaluk dhuwit kok trobos kono trobos kene. Carane dhewe-dhewe. Sing arep ngrasani iki ya sapa? Wong ora ana wong ngrasani kok. Ora gara lho? Ora. Oh ya wis. Ya pun sekecake ora ndek perasaan. Ora ngrasani blas wis ora ndek perasaan. Meneng wae kok anggere bali dene tak dupake. Bocah kandhane ngeyel batur kok wangkali ra jamak-jamak. Yayi, kula wonten dawuh. Sak pengeripun Bagong kliran ana kula madal waselan kepareng paduka badhe menapa. Kula mboten ikhlas menawi ana kan Petruk mangke dipun purasana dening Koko Prabu Mandura. Mila kepareng kula badhe nyandhetang keparengipun Koko Prabu Mandura, Koko Prabu sembah kula ingkang ngumiring jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Koko Prabu rumangsa ewu kaya penggalihipun Kakang kepiye Dimas loro-lorone padha abote. Aku percaya marang kabijaksananing barep Kakangku bakal maringake Kresna kuya prayoga. Ayo Pandhawa bareng sowan ning Karang Kadempel kuya apik. Kabeh mung gumantung marang barep jer sampeyan minangka dadi pengayomaning para Pandhawa lan kawula sak negara ngamarta. Arjuna darep yatur apa? Mboten nami arep barep bapisang. Namung menapa dipun ngendikaken Kakang Mas menika kepala saestu. Werkudara, nggih. Nanging saora-orane bola-bali Dimas wis bisa paring pepadang tumrap penggalihipun Kakang. Gandeng iki wanci bedhug. Munggah papan panembah nyembah marang sing gawe urip ana ing wanci bedhug. Sawise kuwi aja medhun saka sanggar pelanggatan nanging ngagungna asmaning Gusti, nyebuta asmane sing gawe kuwasa sarta sing gawe jagat marambah makaping-kaping. Aku percaya Gusti bakal paring kepadang marang barep Kakangku. Dimas kadangipun Kakang ora nyono babar pisan kuwi ingkang wigati lan tumapun Kakang ingkang paling becik. Ing mengkono bubarna kang padha sibu jenengipun Kakang kundur ngedaton. Yo ngestake dawuh kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Harya Werkudara.